Lejeng dalu dereng mantun. Dereng mantun. Joko Tingkir dereng mantun. Tetapi sire caca dintekne nya. Masih lak dintekne niku musike lak nyanyine tesih. Nggih, musike ben istirahat. Istirahat riyen. Iki tanduk. Tanduk. Jenengan rungokne niki sae. Sae niki. Damel tuntunan, Pak. Sae. Macange dangunekno, dangunekno. Nggih, kangge masyarakat sedoyo niki lho. Nggih. Ape mesti ape percaya. Nggih, nggih, nggih. Ape-ape. Yo. Pun anu pun mental nggih. Sampun. Ya. Sampun mboten. Aku percaya lah awakmu mesti apik nembang iki. Nggih, nggih. Sampun Pak Dalang. Sampun. Urung nyanyi. Lah iya kita mulai lah kowe cerewet ta ket mau. Lagu sing lagi ngetren. Napa? Iki yo gori lagu sing lagi ngetren kan gori iki. Nggih, nggih, nggih. Dadi senajan to musik e wis entek aku percaya lah awakmu nembang tanpa iringan musik mesti ya. Nggih, nggih Pak Dalang. Sopo sing ora ngerti dagelan cakungkat? Nggih, nggih, kula Banyuwangi. Nggih, Banyuwangi. Nggih, nggih, Pak. Matur nuwun, Pak. Iya. Kondang kaono. Kok tak weprok tenan lho sisih. Kancane pe nembang omon kowe iki. Aku kan iso cerane saus. Ya kita tak nembang sik, aja cerewet kowe. Ya Allah, nesu ya Allah. Pot jeneng belung pedet ngono. Ayo, subhanallah. Subhanallah. Sampun. Wes saya. Kowe malah tak santet ngomong ae. Mbok iseni apa, Dat? Mbak iseni apa? Iseni radio. Ben kuwon iki. Iseni radio. Kok kase kecik ro betul dadi ngene. Sing diseni berca. Iya ya. Saku iki. Enek boyo, boyone meteng. Wong karang reja saiki seneng. Iya tak gaene, Bos. Ora kaya aku. Aku kok iya, aku tak gawe nang kon. Sing kaya karang rejo iki. Iya. Wis tau menang. Sing apik lho. Yo baleni neh. Sisi tak wantem botol nang sisi. Arek iki. Tak omong e. Enek boyo, boyone meteng. Wong sakarang rejo saiki seneng. Mangan sego lawuhe tempe. Didongakno akeh rejekine. Allahumma. Amin. Iya cerewet iki lho tak kene bulura barang kene bulura barang lho bulurae ancane cantik mikirne masyarakat cilik nanggap dalang-dalang sing apik sayang sithik senengane pitik saben dino mengetu pite. Saya mau betul. Saya. Betul. Ngoy, menang terus. Iya tak jadi sing saya. Gapi, gapi. Api. Iki api lagi. Bulu rai jenenge Mak Rini. Dalange jenenge Kang Redi. Api iki. Kang Redi dalang masa kini. Sepi tanggapan terus bandar nji. Hati-hati dicekel polisi. Oh, mesti ketuh. Saya bos. Iki apik. Iki parian. Tuntunan. Ora enek parian sak. Prono Soprene ya iki sing paling apik. Marem aku. Marem. Lah piye? Lah piye? Wis bunga. Aku ki apa anane ora enek kok percel sampe ngapusi. Ngapusi ora to. Iki njunjung dalang. Dalang. Dalang kok lek mau jujur sakit ndang angkat. Ndang angkat. Jaluke pe to jaluk. Kowe ngerti kumpe mencemarkan nama baik. Jaluk e dikapakne dijunjung ra gelem, jaluk dikapakne. Dikapakne jaluke. Kudune antara kita sing nyatane wis kondang nang YouTube. YouTube. Eh? YouTube ora kaya kuwi. Nek enek percel enek ready mbelo mesti gelut tapi ayo to Cil, sekali-sekali kita. Iya iya tak kene tak kene. Jame. Sing ora kudune YouTube YouTube. Enek ready enek percel mesti gelut. Iya iya iya. Nyapo to? Dan iya iya. Gomburine gandeng sekali nggih, Pak. Heeh, ngene sing iso antarne kita ki sinkron. Iya. Nggih. Ora kudu tukaran terus. Nggih. Kesel aku. Aku kesel. Iya iya. Sal kesel. Tukaran karo kuwi kesel. Benedet. Anjen rodok stres saiki. Iya, jane. Gelap. Iya, iya gelap tak gaene, tak gaene. Ya itu stres. Ya, ya, mikir rong tahun masalah kepet 19. Covid, Covid. Yang kulmu warung masak Covid ya kepet. Warung masak. Lurae. Ibu Rini. Tanggap dalang, dalange ready. Yang di sawang ganteng sekali. Sayang si dengetengi sapi.
Eh mesti nek sapi nek ngarepku mbok mbok tengi nek ngarepe lho, Bas. Najan ngono. Najan ngono ganteng sekali. Lambemu koyo kuwi. Lambemu koyo kuwi. Mripate pedet siji. Mak Rini iku lurae. Contoh. Nanggap wayang Kang Redi dalange. Rambut dawa ya tengerane. Sayang Sidi ake tumane. Muga-muga lancar tanggapane. Sapa? Kuwi lho. Nyapa? Tak kon nurun awakmu iki lho. Mripatmu rene lho. Mripatmu ki rene. Duteng-duteng rene mripate. Duteng ngene mripate rono. Ngene lho, Dad, kuwi ciri wanciku ge nyapa mok siar-siare maksudku ki ya kowe iki iso dame. Kowe karo aku kena lek percil pun ora dame enggak masalah. Lah piye? Tapi kan nek dukungan kok kowe. Lah ya tak dukung Kang Redi, mak cange. Tak dukung duting-duting kena mripatku. Ora samo gendane lek mataku setir. Wes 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 wes. Setir to iki? Wes wes wes. Kuwi tiga dhewe. Karo. Tiga dhewe. Tiga dhewe. Wah, pekel karo kowe. Lah nyawange rene kok ora. Ora usah nangis, ora usah nangis. Sabar, sabar, sabar. Wes iki acarane opo? Aku dikokon piye? Wes, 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 hop. Apa toh antara kita itu satu panggung iso sinkron iso plek nek gini yo. Iki lho acarane opo kuwi gitu, kok yo. Kang Redi sing ganteng dhewe, sing paling laris dhewe. Kowe kan iso to ngelem aku sithik-sithik, Dil. Eh, ngelem koyo kuwi kan iso to. Eh, Kang Redi saiki iki awake cilik bagus. Kowe saiki gampang gedeker lho kan. Ben, panjang dingklang kok. Eh, ora sadar. Lu mata omongi. Hei, wis tuwek ora usah mangan sate. Lah kok mangan nok wendas. Kayak deker mlakune wis saya iki lho, Pak. Ngono kok biayaan. Kok rumangsaku. Wis desa citaku. Nggih. Sik perkara saya iki asam urat apa-apa. Kowe iki lho, ngomong kok. Ora ngerti lho engke diuyak polisi. Oh, ngene lho, Bos. Niki acarane bersih desa di Karangrejo. Nggih. Karangrejo lak jenengan matur badhe matur napa wae pun matur apa dereng. Jelas to genah cetok. Napa napa jenenge? Jenenge Karangrejo dadi desa sing kula jinami gemari malo jinawi. Masyaallah. Ndi ora krungu aku. Ndi ora krungu aku. Ora krungu. Ndi? Ya celak sampean iki dalang wis pirang taun ya celak iki. Lah saiki mulai aku kelas 5 SD ora wis matang tuh saiki aku 46 kok. Saiki 46. Piye to iki? Berarti sampean wis taun-taunan dalang iki. Maksudku mulai ditanggap dalangi ke tahun 96. Lek aku dalang kelas 5 SD berarti umurku kuwi 6 tahun. Saiki umur pinten? Wow. 46. 40 tahun dalang lho. Kuwi lho kaya ngono lho. Ha iya kuwi lho. Mudun mudun lho lho lho. Sing ning ajeng jenengan jenengan lenggah sing wingking wangsul nggih. Lah lah lah. Celuk. Kaya aku lho. Lek iso sing arep ayo padha ngadeg sing mburi lho. Lah terus piye? Kentutan lho terus. Iki dalang kocluk sak blitare mesti tok-tok iki lho. Oh, dadi saiki. Ngono kok kok kleru lho. Iki panitiane bengi iki Kang Rejo iki kleru. Nak dagelane percil aja dicethukne iki. Mau jare ngomongnya panitia dalange sapa? Pak Anom. Lah iya. Jebule iki lho. Anom Suloyo. Ya iki sing ditanya jenenge awake dhewe. Karangrejo bersih desa. Mau tak jelas. Karangrejo niku bersih desa. Jenenge bersih desa niku napa? Jenengan kedah ngertos, Bos. Cil, tadi sudah saya jelaskan. Apa? Ngresiki desane. Eh, Bos, kuwi standar kuwi. Wong goblok iso ngomong. Ning dinti iki umum. Anado fatu minal iman iku umum. Nyukuri kanikmatane Gusti Allah kang wis diparingi marang warga agung ning Karangrejo. Liyane, liyane, liyane. Apa omong? Gua ya liyane. Ora dalang suwi omongane sing sing umum. Heh. Masyarakate antarane pamonge iso guyu rukun nggone nyukune pembangunan desa karo aduh jenenge resik-resik desa ki mesti nganggo alat liyane-liyane ngomong tok liyane-liyane dadi desa sing gemah lha dadi apa mungkin dadi desa liyane ngomong dadi desa sing bangun dadi omong dhewe kowe ngeten lho macange dasar kowe rek padalang kok mesti karo kowe aku mesti gembrah sedaya lah sebarang umume perang ngono wong uripe umum sabang bar yo ora iso suwi-suwi wong ade salane lho sabar bang sabar bang
kan jeneng Yuswani pinten? Yuswani pinten? 46 aku ndongane desa Karangrejo dadi loh jinawi kan aku enggak salah kan. Okay. Aku bener kan. Iku so cil ngono. Iki wis disalahne. Ngono aku kok disalahne. Okay. Kurang apa aku? Kowe iki ndalange lho kowe nyapot ngono kuwi madhep rono lho. Urusamu iki debok ngono lho. Iya lek mau. Wong kok iya. Urusamu mesti gatel intil-intil. Lenggeh. Kan pun umum. Anado patu minal iman. Kebersihan itu sebagian dari iman. Niku pun umum. Tapi carane ngresiki iki pripun? Eh, nanggo sapu. Rungokno we. Kuwi lek laire tak yo diresiki, laire diresiki pembangunane pomo enek got-got sing buntu diresiki. Aduh, ajabak. Aduh, aduh. Lah umpuk. Lah dadi aduh, aduh. Ora iso. Eh, dalange nesu. Gregeten aku sih. Pacange ngresik nak umume kangge sapu ning sapu niku wonten tegese kangge syariate kangge hakikate iki lho karep pulang sing ngene iki lho lha lek kowe pancen kowe njujur aku nyalane aku jajar kowe sapu tegese apa kowe ngerti ora iki aduh dadi kowe iki lho kowe lho kudinge rene lho sampean ngomong rene tapi ya rene wis yo kowe rene yo aku tak karo kae kowe muni getak ya ya to sing kene rene lah lah ngono lho penak madhepe iki beda ndudinge endi lho ngono kancane iki bingung rumah saku apa ta jenenge sapu nggih mboten namung ngresiki kotoran namung napa gegodongan laire sapu nggih sapu sapu iki tegese apa sapu sa sayang marang awake dhewe juga saling menyayangi pada sesama sipate Gusti Allah Rahman Rahim cel turu awakmu iya aku luwih tegas iki kok gitu saling menyayangi Rahman Rahim pu pusat no pikiranmu mana Gus marang Gusti Allah eh? Manter karo pengirane ojo mau mikir Gustine ojo mau mikir dunyo tok rungokno wilang dunyo mau sawatoro dunyo sawatoro ngono lho malah utuk ini ngomong utuk ya, aku ngomongnya awakmu barang lho uang ki urip kudu iso kangaran pacul nah ini lho hey. Enek sapu enek pacul rungokno pacul mak mri mri iki madhep rene lho wis rumah saku madhep ning awakmu tok kuwi opo yo gething to karo aku sampean iki sampean iki opo sayang opo gething lah iki pas iki cepat pacul bos barang papat aja nganti ucul umum lho umume lak papat opo lak jenengan papat kula beda P4 pacul diawali dengan huruf P P1. P yang pertama itu pendidikan. Jadi bocah-bocah itu kudu gelem berpendidikan ben ora dihapusi wong pinter rungokno kupingmu. Pemimpin ya kudu sing berpendidikan. Pemimpin kudu yang berpendidikan. Kaya Mak Rini guru, guru berpendidikan. Berpendidikan. Pendidikan ki penting nomor 1 kowe ora mungkin ape dihapusi lak kowe pinter rungokno. Ya rungokno. Hey, nyapa? Hey, nyapa? Ku to. Ora enek hubungane antara kita bertiga. P2. P nomor loro itu persaudaraan. Nah, pertemanan. Paham enggak? Kesetiaan. Urip kesetiaan. Urip kok ora mung dhewe, kowe gelem ki wong sak donya ki mati kowe urip dhewe gelem kowe. Gelem. Sugih penak, rungokno. Lah kok lek sampe dhewe remi karo sapa jajal? Rungokno. Heh, kowe remi karo sapa? Iki lho, awakmu kuwi lho. Dirimu lho. Iya, pertemanan P nomor 3 ki jenenge penghasilan. Wong nah. Urip ning donya ki sing digoleki mung dhuwit. Aja males megawe. Aja males megawe. Eh, penghasilan ku penting ditabung. Ora enek wong instan ora enek. Makane lak kudu ngerti. Nggih, Pak. Matur nuwun. Wong nggo dhuwit 10.000 dadi 100, 100 dadi 1 juta. Penghasilan ku penting. Nggih, Pak. Diomongi ngeyel. Matur nuwun. Matur nuwun. Ya ora, iya. Beti karo aku iya, beti ya. Karo mendelik ya. Niku mau. Hei! Rungokno iki aku ngomong, Pak. Nggih, Pak, nggih. Iki aku tenan lak ngomong teko lubuk dalam hati. Pendelik ono. Berarti jenengan jeruno atine, Pak. Malik apa ape malik omongan sampean. Lah niku mau mendelik, mendelik ben wedi, mendelik. Eh, mendelik wedi ben wedi. Ya, ya ngono. Itu pendelik wedi. Wedi karo aku. Iya, iya. Nggih, nggih, Pak, nggih, Pak. P nomor 4 adalah perempuan. Penak digarap Pak perempuan. Iya, heeh. Bener kuwi, heeh. Lah kok malah katut awakmu to.
Nuwun sewu Pak Dalang. Jenengan lak dalang yang punya wibawa siap dan bijaksana. Gusti pendeliki karo dagelan kok sampean wedi. Pendeli ana genten. Nek aku cara aku ya ngono kuwi. Iki berarti nek hubungane iki mang pen sampean wis kulo aku. Ora anak karo bapak ndak ya. Antarane dagelan karo sampean dipendeliki ini, Bang. Pendeli ana genten. Nomor 4 perempuan. Aja sampe katut. Aja sampe katut wong wedok. Lah kowe wis duwe bojo ya ora sekatut ning liyane. Pendeli ana ben. Eh. Oh. Ngono kuwi. Pak Dalan. Wong wedok ki landhep lan be wong jenenge wong wedok. Cerewet-cerewete wong wedok sebab apa? Lambene wong wedok loro. Loro Pak Dalan. Dhuwur duwe lan liya-liyane. Iling-ilingan. Sampeyan iling-ilingan iki. Nggih, Pak, nggih, Pak. Wong muncak dhuwur engko akhire nyebloki perkara apa? Tahta, harta, wanita. Mendeli open wedi. Ora wani dat. Ora wani. Ning kowe wis keliwat karo aku. Lah ngene nesu Kang, Kang ngono. Diapak-apakno sak pinter-pintere kowe, sing kudu dalang kowe le. Padahal. Lah kok kowe nuturi aku rumahmu aku ki apa? Padahal, padahal. Padahal. Kok iram kowe? Padahal. Babar antarane wong wedok, eh. Kanca jeremu. Kok iramen lho. Sing mau tuturi kudu apa makane nyapa matamu ning aku, heh. Padahal anakmu biajingan kowe, heh. Padahal nesu kowe. Pak wes wae sawang ngene lah. Ngono nesu lho. Ora nesu karemu dipadani anakmu kowe. Nuturi getayaku. Ora ngono nesu. Nuwun sewu, Pak. Wes ora iso. Aku sawang padani. Eh, iki aku. Oh iya. Pak Redi. Percel di ngoten aku nggih mboten wedi wong sampean mboten mendelik. Mendelik oh. Kurang, kurang mendelik. Kurang. Heh, kurang mendelok. Heh. Malah gilani ora ngedeni ya. Gak iso. Malah gilani. Gak iso. Ora ngedeni. Ayo toh cel aku harus kue gidame nu, dame orang kau YouTube antara Redi harus percaya belok harus punya, mau sing ruko toh yo janda pun, mengerti ngolol. Orang tapi luar biasa. Kang Bilung itu adalah teman saya yang luar biasa. Dulur, dulur, ditelepon mesti diangkat. Mororono mesti disemanggake. Yo mesti nang wong ora nek apa-apa mau telepon aku ora demen kenale mau sangoni aimu. Rono dhewe ra ono sarapan yo di. Dalah sarapan niku nun sewu lak gene Kang Kang Redi wis taune nggih Kang Redi murung. Kowe lak sarapan niku isuk apa? Isuk. Apa? Lah ya sego, sego tiwul. Pecel dek, pecel. Patu oleh pecel. Wong kandel padane wong tipe kandele. Kuwi apa? Sombo. Ya saiki iso muni kandel iso saiki. Posisi saiki kan tanggapan bentino. Biyen Covid tenan teh. Rong taun. Iki yo buka-bukaane kene aku sing ngerti Kang Redi iki aku. Kon bali. Tapi mangane opo-opo enek ning kono. Dadi isuk ngono teko. Ora gemik ngono kuwi to. Isuk ta teko Kang iki mangke sarapan opo aku larono rawon. Metu rawon. Mari ngono sarapan benjing dalu opo Mas? Bakso metu bakso, soto ayam metu soto ayam, iya, tapi mie sedap. Kowe aja ngono. Iya biyen jaman Covid. Saiki kowe rono. Tenan opo-opo ning ngarep ki enek. Saiki wis kandel opo sing ora enek ning ngarep. Omah ketamu memburi yo. Wah, telek opo sing ora enek. Tenan lencung garing, lencung teles. Dipesang kowe coloro ya moro. Niki niki lah teng mriki tang diaturi penonton sak menten kathahe niki mung pengen kangen paham ora padat kangen e wayangane Kang Redi niku pripun cethone karo dirimu cita cethok karo Percil ki ya apa matur nuwun sanget kagem bapak-bapak yang nuwun sewu ya segenap panitia panitia nggih wonten bapak polisi wonten bapak tentara wis ngekek izin ki wis matur nuwun wayangan wis iso mlaku dagelan wis iso tanggapan Pak Agus terima kasih siap Agus Tri ya jelas to yo kisahku yo sing karo kuwi lah yo deleng sing diubarne liyane aku ora nek kono yo wani dicepot ora dadi polisi cerita yo wani nek lho yo mangkane sesuk arep duwe gawe kono dadi wani wayane mergo Kang iya sesuk arep duwe gawe sesuk ape duwe gawe Pak Agus Pak Agus ape duwe gawe dalange jenengan tanpa ada biaya aku sasuna bal jamaah lek muga-muga Pak Agus tenan kelakon terus lek sido ewoh aku ndak usah dikabari ya iki omongan nopo nyapa iki omongan jeru lek ku ngamplok
Lagu balik nih biar cara nih. Niki pokoknya sedulur sedanten niki wis kabeh paringi sehat. Alhamdulillah. Allahumma amin. Niki nembang kalih lari-lari. Niki anu nopo pesen saking Bapak Kapolri, Bapak Kapolsek, Bapak Kapolres. Nek ndelok tontonan ra opo-opo, sing penting kudu awake dhewe kudu waspada. Waspada. Waspada untuk Kamtipmas. Lah, nggih, nuwun sewu lah empet-empetan sok-sok ki nek sing ngrasakne copet. Lah, omahe sak durung mlaku ya padha ditutup kabeh kompor-kompor. Kosek kowe. Kowe kok ora kok mesti natoni aku. Kowe muni sak copet matamu nyawang aku. Lah kok rumah sama. Lah iki aman wong copete wis dalang. Lah. Omahe corane dipangan mak. Dadi iki-iki wis kabeh sing ning omah ndek omah lapene ndelok wayang ya kudu dikunci ditutup. Kompor-kompor sing aja. Lah kompor-kompor dipun uripne ben kobong omah. Lah aku ora mungkin gawe kompor, Cil. Lah nyapa? Lah wis entak tak dol. Opo enek kok rumah sawu. Niki nembang, Bos. Iya, silakan. Tak paringi Purbawasa monggo. Nuwun sewu. Lah kados jenengan niku mbok pilih sing riyen pundi? Niki, niki napa niki, napa niki, napa niki, napa niki, napa niki. Pasrahne dik. Lho mboten. Ampun. Ampun, jenengan sih. Mboten. Niki mawon. Kowe kocrok kowe. Mejane tembung ora ngejak tukaran ngono kuwi. Jajal, tembung ini gak ngejak tukaran. Kok milihne bareng tak pilih. Karepe pundi? Karepku iki, kok milihne. Ngomong, apa mundi? Iki. Ya jul ngono, iki pilihane Pak Dalang. Niki mawon. Iya. Niki riyen. Bone ku mang niki. Nggih, niki mawon, niki mawon. Niki mawon. Niki nggih. Ngerti ora jenenge iki? Iki lah. Mega. Mega. Ngadeg. Aman lho karo aku iki. Aman lho. Nadane, Mas. Tekno. Sing anu yo smok tos tuk. Ayo aman sedikit sedanten lari kula to Mas. Iki sing mbalajari sapa lan nembang lha sapa mesti awakmu Cil yo gurune to nyapa to betek gurune mesti awakmu sing ngomong sapa aku tekok kok lagu niku nembang niku sing kekinian hei oh yo yo angel cak momen wae to yo dalenge rada empuk biasane nek tempe Nada agak macet. Mega. Mangke serampate mangke pak. Lanu nanggap piamba. Lah cocok. Iya toh. Ya gula. Kita jalan serampat. Kita serampat lah cajam betul kata. Mangke nanggap piamba. Mega di sisi bosnya. Siap. Dok Mega. Pit dalam sangi punti dok. Blitar. Blitare punti. Ngelegok. Ngelegok. Iki bocah ngelegok. Ngelegok. Paham ngelegok sayang. Ngelegok arah tuku rantai lho, Mas. Utah kocok. Kocok. Kowe ngono ndak ngejak geger nek arah aku. Awakmu wong belit. Lah ngelegok iki. Dan ae. Apa nek ngelegok iso arah. Heru heru niku. Ora pengal ngelegok iki. Ya bener iki. Ngendi? Ngelegok iki arah samben iki lho. Iki. Dok, sampean nang gene sampean nang tuku rantai iso to? Saget. Saget. Oh ya padha arah kono, Bos. Kowe kocok, kowe ya gendeng. Nyapa? Ngelegok nek tuku rantai. Nyapa to dipikir cangkeme dagelan wis diumbar nyapa to. Nah kene Mas. Ayo. Nembang sing saiki niki pamundhutane Bulurah. Dawuh niku wae mundhute nembang niki. Oke. Jenengan semerap? Lho ora pahammu aku ora mundhut dadi kertane Bulurah. Lah nggih. Apa, Cil? C. Coba mbok gawe E. Kunci C A G wis lumrah. Gawe kunci tukang nembang yo. Gawe kunci yo. E. Ngono. Apa ngono dagelan kondang? Kunci ek iki ora leh dibuka saiki wis. Wis ditutup karo negara. Cara anu dipangane. Gak aku kangen. Kangen karo sliramu. Edian. Kuwi bengok-bengok nyapa to kowe iki? Kancane meneng lho. Bangga dengan suaramu. Yo sih, tapi pun ngoten to. Duh, Madiun ngawi iki pundutan banyak saya. Lah nggih. Sisan gawe dirampungke karo pundutane Bulurah. Nggih. Niki lho. Siap. Aku wis macak niku lho. Opa-opa Korea. Tapi api iki. Makbrul. Tumo krutuk. Ala Bu. Geger ae. Tak sawang-sawang fotomu ning dompetku. Gaku kangen, kangen karo sliramu. Tak elos-elos fotomu ning dompetku. Ye, jalan. Gila Bos. Pripun? Telepon Deni ae. Nyapa bojoku lo turu.
Nyapo. Apa Den iki gur bojomu tok lho. Nyapo. Deni B ta? Deni B. Iya iya ya roh aku. Nduk jajal nembang kuwi. Resapi dengan kata-kata, kamu harus tahu opo pancen pina. Opo kuwi? Jajal jajal. Opo kuwi? Sampe madep. Aa. Ngale. Nun sewu. Toilet, toilet. jumblang isih. Laku bandel. Opo kuwi? Opo kuwi ra krasa. Hei, bukan mau krim. Hei, bukan mau krim. Lah napa kok iki nyapok to? Cerewet aja mau. Nek kancane kuwi kok ono ki njaluke ngono kok. Tapi kan gandengan ta. Ora apa-apa. Apa kuwi? Ayo. Apa kuwi ra krasa? Rabaten sabendino. Ra bakal ilang fotomu ning dompet. Gados, sah ngerti lagune aku. Ngerti langit mendung kutong kami. Nyata. Sah. Iki ngono judule selintutan. Angkrik tenan kowe iki. Uange lho momon karo awakmu. Hele, 3. Baru dat. 2. 1. 4. 5. 6. Baris kuwi. Lah iya kita itu. Ayo. Yo. Kemang ngersakne serampat ben diaturke men. Ayo, ben ketok gayeng ning kono. Yo. Serampat dadong. Aman, aman, aman. Serampat, aman. Serampat. Joget oke. Tak joget serampat ben. Mergo iki sing dadi kelanganane yo awakmu lek joget serampat. Iya. Yo Cil, main seneng hatine nek mrisani sampean nyerampat. Yo. Joget lho. Apa wis didone iki mbok ya didone ae. Ampun, ampun. Mboten niki suwunane Mbah Lurah, Bu Lurah. Kelebu bintang tamu. Beli bintang tamu menika nyuwun sinden wanita Rainaga. Nah. Iya. Nek jane ya dikersakne Bu Lurah supaya dadi BT bintang tamu ning kene. Wau pun sanjang kali kula Bu Lurah, Mas Kuntet, Mas Percil, mangke wonten bintang tamu. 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 Dikenal. Niki niki bagus. Tak kenal maka tak tonyo. Sayang, sayang. Mriki to. Wilujeng dalu mak cangik. Bedok saged ngomong. Oh, enggak bisu jare. Mboten. Wilujeng dalu mak cangik. Sugeng dalu Mbak Yu. Saking pundi? Kula pinaringan asma sinten? Dipun tepangaken nami kula Litiana Suyoto Putra.
Litiana Suyoto Putra. Titelku lho. Nggih. Berarti jek enek mambu darah karo bapakku Yoto. Nggih. Leres. Dulur karo. Dulur kalian jenengan. Pi dalem saking pundi jenengan? Pi dalem saking pundi? Kula niki riyin jebolan saking R3. Ora pura. Riyin R3. Saniki pindah teng kafene Pak Man. Ya apa? Nek ya jek nang kono. Tasih. Nuwun sewu Mbak Yu. Nggih, Mas. Pi dalem saking mriku nggih. Nggih. Niku wong mriki sing nelpon sinten? Kula. Nggih. Lah kula sing nimbali anu to. Palian sip. Sopo? Pom, sapa? Ali. Pak Ali Black. Ali sing kulite awireng. Lah. Mriki wau diangkut kali ambulan sing nyuper Pak Dardiri. Pak Gundul. Komplet. Lah kene dijak lokasi wayangan malah dijakne kuburan kono lho. Lho berarti kleru alamate. Kleru. Diapakne, Dok? Alah aku diukrek-ukrek, Mas. Niki nuwun sewu remenane niku mboten mak-mak daran-daran sing nuwun ngrowot pun pinten-pinten taun. Budak mam. Nggih. Nggih sok-sok lak enjing ngoten kala jana. Nggih. Nggih ngoten. Kula niki ben pinten niku ngrowot. Dalu niku mam sapa, Nduk? Contone niku nek ngrowot niku sing dipangan iki sing ijo-ijo. Contone apa? Contone bayam. Bayam, kenikir, kenikir. Terus laler ijo. Nggih, hansip kolor ijo, tentara. Iki opo to karo rumah? Ijo-ijo kabeh. Niki tapi teng swara jaga swara saestu niku. Menjaga kesehatan. Ndak makan yang berbau minyak lah kasar. Boten. Lah nyapa? Jelantah kuwi? Enggak. Boten. Boten kula jelantah boten. Mangan sing anu ya, apa lah kuat sehati mangan apa? Barang sing gembandul ya. Nggih. Contone apa? Kates. Kates. Polo gemandul. Bener ngrowot ngono kuwi. Nggih. Polo gemandul. Apa? Pelem. Pelem. Buahe. Buahe. Terus apa namanya? Duren. Duren gemandul. Gemandul. Kentongan. Lah niku gemandul. Niki gede dar. Ombene kok medeni. Nggih. Saestu niki. Minum niku STMJ, susu telur madu jahe. Niki sing diinum niku mau madu, telur jahe. Nggih. Lah terus susune di secekli. Cekli. Niki lho sak sini wonten. Akhirnya ngrasake nyekel no mbok. Mama, ma. Nembangi sing apik Mbak Yu. Nggih, Mas. Tunjukkanlah kehebatanmu, kemaluanmu, kemampuanmu. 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 Bet, kok maju Mbak Kayune. Mbak Yu maju. Mbak Lit. Mbak Yu, Mbak Kayu. Loh, Mbak Yu. Basa kono kulon. Mbak Lit. Monggo Mbak Lit nembang sing sae. Badhe nembang napa badhe napa? Kula nggih badhe pidato. Dah kula ningan makili Purini to, Mas. Ibu kepala desa. Iya, iya. Mengimbau kepada warga masyarakat Karangrejo dan sekitarnya bahwasanya bulan Desember adalah. Napa? Terus. Pidato niki lho pesan niki. Pesen penting pesenan iki. Nggih. Janjine nyanyine bar iki. Nggih. Niki pesen riyen. Niki pesan terakhir. Lho. Aku jane arep ninggal apa piye kok pesan terakhir. Ora pesan terakhir ning acara iki lho. Acara bengi iki lho. Bahwasanya warga masyarakat Karangrejo dan sekitarnya bulan Desember adalah bulan yang istimewa. Geting aku. Karena bulan Desember itu mempunyai 31 tanggal, hari, dan bulan yang terakhir. Desember itu angkanya 12. Pesannya bulurah. Iya. Ini namanya tentok. Iki aku lali biar tak sampe nama apa. Taruh. Sampe apa? Kabur iki ya. Taruh kok ini tenanan. Bulan Desember diadakan pemilihan kades serentak. Di Kecamatan Garum. Kabupaten Blitar. Kecamatan Garum. Sedoyo. Tanggalnya wis genah. Dereng. Yang penting bulannya sampai bulan Desember. Ya, bulan 12 gue mau. Oke. Tanggal 31 itu untuk malam tahunnya tahun baru itu tanggal 1. Oke. Kabeh wong yang ngono kuwi bos. Nek malam setunggal Januari ini gue tahun baru. Tahun baru. Lek berarti selama Desember genah lek kuwi Natal. Oke. Yo nek Desember kuwi. Oke. Sasi pas 12 kuwi. Oke. Tapi niku mboten dikene nyampe nih wau. Mboten niku mboten. Ngomong niki mawon. Nembang ya yu. Nggih, Mas. Nembang napa nuwun sewu? Jenengan nyuwun napa? Nyuwun klasik napa
rekreasi. Kreasi. Kreasi. Rumah kamu jalan-jalan no wir, cari kene. Aku ora tau bener to. Sok-sok dadi korban. Lah lambemu sok njeplak ae. Anu napa cedek aku yo amuk. Arek iki, kowe aja sembron. Cah iki wong pinter-pintere wong. Iki nek nesu iki mesti dawa. Iki sembrono. Lah piye tetep kowe yo jenenge. Aja mung gawe gara-gara iki dawa. Nyapa iki mbok tutul-tutul. Lah kowe kuntatin nutulin dhuwur aja apa ngisor. Nembang apa Mbak Yu? Tapi ini merangsang loh. Alah. Nembang apa nun? Nembang itu maju loh. Klasik nje. Nje. Nah klasik ini mbak-mbak pesindian ini ya kalah karo aku. Pedot, pedot. Nah kini klasik ini gambir sawit. Onang-onang. Waduh. Ilo-ilo kali berber. Ketawang. Apa nih? Pacul goang. Loh. Terus ketapuk. Ketawang. Ketatap. Wih yo, tapi sok kondisi. Ketawa nyuwe. Gendeng sok ketapuk, ketawang. Lagi nembang di pinggir tembok. Ketawang, ketawang. Nembang apa yu? Ayo. Dang lho. Ji, anu nyuwun ting-tingane mas. Selindron apa pelok? Pelok, pelok selindron. Ora ketek. Arti kapak nih. Arti kapak nih. Ah susu tak gigi cek tenan aku. Pelok yo pelok tok, selindron selindron tok. Ora ngono ngerti nembang selindron pelok enging lho. Arep tak dol. Ini. Ayo ayo. Selindron apa pelok? Anu selindro man nggih. Nggih, nggih. Selindro, selindro Mas, selindro. Apa? Mas, Mas Enang. Jenengan kendang. Pak ya wis kenal awakmu. Lah, lah, piye to? Nyapa? Lah kuwi gandeng aku suwi lho, Mas. Lho. Enang. Enang nih kali kula pun dangu. Maksudnya ya tau jangan-jangan. Lah, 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 teng. Kirang tau. Riyene korban kula to Enang niku. Masalah apa lho, Dok? Sering mampir teng R3 riyen. Yeah. Lah gandeng kali Mas Enang nu 5 tahun. Ngantain dua anak enggak? Dua anak si Cirane Dase. Masa nyenil lho. Alah nyenil lho. Buat ditambah setahun tau anu do. 6 tahun. Tak pas nih karo pemilihan presiden. Iya. Nembang mbak anu. Pucung ketoprak iso pucung. Sakit. Sing pripun tuh mas pucung? Iya lho. Sing apa pucung apa tau? Maksudnya kamu apa tau? Pucung ketoprak. Pucung ketoprak. Lah iya. Ngilmu iku aduh sayang melit-melit lewong kowe sing magawe sing ngayu sayang ala nek but stowo re bakmu jane sing nembang pripun aja iso padahal lagi nyontoni ya kuwi sing ngono kuwi aku nyapa sinden profesional ndak tak dicontoni. Ah pocongnya pangananku bendino ta mas? Lambene omong. Ora telonan sing kok mudun anu telonan ngene. Dlancel omong lambene dan dase lho. Lah ngene kan ketok ta mas, ndi sing ayu ndi sing ora. Lah nek awakmu. Lah ngene kan penonton kene ngerti kae lho, sindir sing ngadeg dase. Dase dase. Ayune jan kimplak-kimplak ya didugule. Iya. Lambene lambene. Kowe ora didugule. Cek lan lek pedot lho, dase pedot. Kowe pedot. Sampai ngilmu. Wis kok ngene wis muni kok masak-masak ngilmu to. Wis sabar to Mas. Kono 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 kono. Kono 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 rada rono. Kejlungu pegang bablasan. Ngilmu. Sabar to Mas. Iya iya. Aja mundur, aja mundur. Ngilmu. Ngerti Mas? Iya iya. Kata kok aneh tak igoni. Ngilmu iku kalakonik tilaku pitik walik tamar ngel jamu manggil woi kalo woi kalo iso tak tugel dasmu sesuai suku reso raun ini jelasin redet jelasin ogone iya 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 sekleru apa enak ular kambangan dari pitik walik jamu ki jadi gilungan apa tumor susu kue dioperasi we. Wes. Ngono ta rungono ta. Ya. Kupinge lho carane. Kupinge ilang. Ngilmu. Iku. Aduh sayang. Mae mae mae. Kata layang nyambut gawe. Sing sayang sayang. Lah yo pas to Mas. Ngilmu. Iku. Goblok men. Liane Mas. Anu ular kambang ular. Iya, sinden didek trake dalang perkara iki kok. Ular kambang ya ular. Kita gejoh kowe kok. Lico aja nesu nyantai. Ular kambang. Apa Mas? Lah ular kambang enak.
tenang. Ulur kambang enak. Enggak koyo retek mau. Enggak. Apa? Aku ngantek kleru tenang. Aja ne ulur kambang, ulur keket, ulur jeruk. Alah alah. Alah. Iki lho nembange iki lho. Nembange. Ulur kambang ya. Ulur kambang sing apik. Oke. Cici. Ambil nada. Ayo. Mode suwi nyapo? Kucang lho. Ular kambang apa cucak rawa? Cucak rawa. Iki. Eh cucak rawa niki. Iya to derejel. Niki cakepan saya. Ular kambang cakepane cucak. Oh cakepane cucak rawa. Dereng mireng to jenengan? Sae. Ngantek lo tak tugel ndase tenan iki. Kucoba melempar. Waduh. Den. Eh. Kok gedhi men to mburine? Den. Ya. Larase ageng to. Ora. Lambemu kuwi sing boso. Apa nek sing ana mbek arepe diuntal. Ya. Lah koyo luput eh kok mendat ya. Ayo. Dan ku coba melempar. Tong. Manggi. Dang. Manggis aku lempar. Aku dapat, aku coba melamar gadis janda yang aku dapat. Cucak dang rawo. Sik. Pripun? Ular kambang cucak rawo. Sae. Nggih. Tutorus ne. Samanetan. Alah alah, mayu mayu kok biasa. Hei, aja to cel. Lah kemayu wae. Lah ape bayar acting-e ngono ku. Ora iya iso to. Samanetan. Ayo iso. Nyapa? Samanetan. Ambul. Lah wong ayu ya pinter. Yo, anduk Samanetan nduk. Samanetan. Awang tu warapi pa. Al. Cengkok. Dang. Perawane nangis wae rambutan. Nah, wis. Nun sewu emang nun Endok, Nduk, bocah ayu. Lah emang nembang kono enggak iso, sampean njaluk sing tembang sing kuwi ndak apa-apa. Dadi iki dalang iki komplit. Ya mas ora nembang joget klasik, ya to, tetek yo rekreasi barang koyo iki. Iki joget iso lho, Cil. Mosok to? Lah kula niki kan serba bisa to, Mas. Selain tarik suara, saya juga tarik ulur. Aduh. Ikin joget orang nganggo kendang nek wong nganggo kendang arah. Aku kendang, tetok tak tungtung, dakok, tetok tak tungtung, dakok kuwi enggak ingin pengin ngerti Mas Percil nek joget kendangi biasa. Kerajaan Banyuwangi. Yo! Raino bengi. Sing tau sepi. Hejau. Iki lho, nganggo kendang. Iki nanggo lambe. Nek karo kendang wis biasa, Mas. Lah kok gawe apa? Jajal. Lah kula niki
tabuhan apa nama saget lho. Jajal, Tanpa kendang iso. Tanpa kendang. Jajal. Jajal, Nduk. Kene, kene jajal. Lha ngadep rono. Apik tenan ya, Rat. Apik tenan iki aku tok roh iki aku. Iya, iya, iya. Tok tak tok ding tok tak tok, tok tak tok ding tok tak tok, tok tak tok ding tok tak tok. Dang dang dang. Dong dang dong ding e a e e a e e a e u u e a e e a e e a e u u ya ora ya ora niki aku segedang aku dereng niki dereng kok aku ora percaya nggih kok kowe setelane nggih boten boten aku dang dang tak dang dang tak dang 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 dung dang didung tak dung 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 tak dung dung tak tak dung tak dung dung ape ape dang didung gedung tut asik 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 piye piye wadah piye dangane piye tok tak tok ding tok tak tok tok tak tok ding tok tak tok tok tak tok ding tok tak tok dang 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 dong dang dang e e a e e a e u u e a e e a e ding tak ding u u e a e e a e e a e u u huk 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 kok malah kaya kire nih enek kire kera lo nih opo enek lo kendang lo huk huk lo lo goblok weh weh goblok lo segedang edan lo oh apa enek sindian lo sindian lo tabuhan kire kera lo weh lo manut nyapo weh kaya aja manut taro kundet manut ke kuih kundet te uripe ragenah mbok not not lo ngelabang berah lo mas eh aku wong lugu lugu gila non saya ulang pomone adik-adik waranggono cici sing sinten meleh kulo kali-kali kulo gandeng nih kali ini oke kis sandinge irawi anu di sepati cah ah oke sepatan ayo coba oke niki sing tengah eh niki toh tika yo ka eh ka kene ka tika ka tika robo pak vita yo vita nih kene unger-unger aku nyawang robo tak masuk woi yeay Tika pasti tahu Tika namanya Tika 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 tapi dalam saya untuk ide Jimbe mas Jimbe nggih padha wedo ae benakno klambine kuwi lho engko lah di kurang rapi alah hei ayo tanganmu koyo apa padak ne apa gawe nek aku ngene tok ngawur ngono kuwi ora perlu kok kowe kabeh ngono yo ana tangane dalem kowe nak kanggo panutan anggotane dhewe arep ngene mbak iki lho lak nembang ki apik koyo mbak apa genduk nuwun sewu mbak nak ngastomik ampun diselap teng boten pareng. Boten. Mik niki ngene ning dhuwur, Mbak. Boten lak lah ta mriki mawon. Ampun di rodok mengisor. Mungkin nek jenengan kesetrum ketok. Niku wonten efeke lho, Mbak. Efeke napa, Mbak Ayu? Keri, Mas. Iya. Keri, Mbak. Pokoke sampe mendhuwur niki ning niki pun mriki. Aku bisa tau tak tambahin nah. Niki pah geblak, Mas. Lah nyapa? Sebabe? Lah nyetrum iki, Mas. Iya. Oh, pas udan kuwi. Udan. Kok nembang lak nembang koyo nduke iki lho. Nembang apa? Musik. Wah, kata. Cobi jenengan Mas. Iki Mas diaturke Madiun Ngawi ya to. Dewa Tresno ana. Ya. Ana sing rasane gerajakan. Lah, nembang kaya duwe lho. Gerajakan nduk saged. Nggih. Iki lho. Kowe iso apa ora kowe? Etanan to Mas. Iya. Lah aku etanan iki belajar. Ya maropo lilin. Buyar opo kan. Sip. Tatuban iso nembang Banyuwangi ngene. Ngegekne kowe. Lahir kula saking etan. Etan tindok. Etan kene sampean. Banyuwangi sampean. Dite terusno opo? Kurang yakin. Asik ya. Lilin. Apa damar kawin mlebu kamar
Sik. Lilin opo diamant kawin tiga imawar ya ya opo hubungannya kawin tiga imawar malam pertama kawin opo buyar ati wis kadung ambyar kesasar sasar lilin damar opo kawin karo rondo rondo anak limo wis sombo Orang, cara joget gerajakan Banyuwangi. Ini dok ya. Manut apa cakak. Iki opo. Wis joget. Ata apa? Wis. Iyalah. Nama tenan iki. Ini dok. Gerajakan. Ini tadi, tadi kok wong kiri-kiri kan dok. Iki opo nek iso? Iso ora dok? Dadi kok malah koyo eh. Dok. Dok, iki tenan. Dok, nek ngene aja banter-banter. Nek ngene, ning galek banter cepet to, Dok. Eh, ora ndat. Kuwi model opo, Nak? Lho, piye ta? Niki pitik adus, bebek adus ngene. Bebek adus, Bos. Oh, enek pakeme Banyuwangi. Lho, piye? Lho, ya, Dok. Geraja Banyuwangi. Nah, iku mawon, Mas. Niki kademen gemikil, mikil kademen. Jajal. Yo, madep omae. Pokoknya aja banter lho. Nih, tak aku sing nyanyi. Kok nek banter-banter cepot lho. Ini nih. Dang. Maksudnya kalung. Kalunge sing cepot. Cel. Ya, Pak. Ngapain dong kok situ? Tak resiki. Yo. Gua ora resi ra. Ini nih, tangan ini. Ini, Dok. Ini nih. Iki rotok rene lho, Dok. Rotok rene titik. Lah, tangane. Kuwi nang omah duwe sing nyongot. Sikile sampean. Alah, melu-melu. Jajal anu nih, blaguk yang pindah blaguknya yang pindah gerajakan Banyu asik jajal pengen telur dah jajal lah pengen roda aku pengen jajal aku gak bisa jajal tak dulu dewe pengen telur ya jajal gerajakan Banyu blak asik gak aku cel aku awakmu iso aku ya iso awakmu eh didepne kono eh ping 10 ya nduk ra kere ra kere ayo gerajakan apa lo pra jero minum jeruk dimanfaatkan mawon mohon untuk warga masyarakat tuman tolong diisi sumbangan kota amal seikhlasnya ready belung nyapo kuwi wae keprak rumah saya kota amal yo gerasakan Banyuwangi datas nggih niki bawa langsung bae sayang gerasakan Banyuwangi aja mbok anu leng gareke yo kuwi tok diteri kaya apa majarimu bebek wae bebek Kademen ya diinter. Aja ngelangi. Loh. Mas, ini. Mas. Di relu. Yalo.
Bang Cak Percil. Yo. Sing ora iso ngladeni iki pengendange apa sirmu nyapa to? Sing pekok iki lho, Bos.
lewes kenal lah jalan tuh. Jajal. Ikan sawangan percil. Sawangan percil itu. Kita geran kau gini. Iki langsung lah sini toleh Rono langsung suara nih. Tang. Iki loh deng. Iki lah gini. Tung. Iki gini. Lala awak iki. Nah. Uang kini gundet gundet jajal. Uang kini ben ketok kom. Kudu sing ru. Kut. Ojo dadi cago. Blok. Iki malah ngenyek aku. Iki tenan iki. Dan iki bisa muni. Pancene bener. Eh, sok sapa wae? Kowe aja nganti awake dhewe iki, Bu. Kudu sing ru. Ben ora. Ora kenek, Mas. Eh, kenek sumpah. Ora kenek, sumpah kenek. Kene-kene. Ora kenek, mbok sumpah iki timbangane aku isi. Kenek, kenek. Kenek aji-aji mutil sing kenek. Terus. Ah, lah kakang jikuk trek lencong. Ya ireng. Kenek ana raja trek lencong to. Wis ilang, Mas. Begar. Ora kenek, paling ora kenek. Kenek. Jalan saya kok dijajal. Iki malah diantem itu tak. Ndang. Isi apa sih? Ben ra kaku. Iki ben ra kaku. Ben ora kenek. Kenek. Ora kenek. Ruwono to. Aku ket mau ora kenek tak gawe ngene iki ora muni. Lah, iya to. Kenek ini ora. Marane reget ning kono mau sing ki wong sing ki. Aduh, bokong. Woi, ayo ini. Ayo ta. Asik. Yo ora. Jan kita nuwun sewu macange emang ngeten iki kan berpartisipasi damel desa Karangrejo. Nggih, sing nyatane iso guyu rukun. Nggih. Ha iya. Laren. Eh, wis laren. Iki aku omong-omongan ketelan. Aku mung iso lho, Mas. Kok rumah saya kok ngengkel. Ngengkel. Ono wis kepenak ngengkel. Eh, Susi. Ah, gila Susi. Susi! Berdiri. Susi. Dusun Samansi. Dalang kocluk iki. Stres aku ngrasakne. Wong tuwek koso Susi kok susune Samansi. Sing ngomong sapa? Sing ngomong sapa? Ya bener nek diadahi panci ya sak panci to, Eng. Lah kowe ora ngerti lek susu iki bakul bakule susu sing nyatane duwe sapi perah. Ya to, Sus. Cedheki iki. Cedheki. Ha iki dicedheki. Ha iki dicedheki. Ah, diomongi. Cedheki. Dirangkul, Susi. Wo Susi. Suami takut istri. Engki ya nyedat. Kula madhep adepan karo Susi dirayu. Sus, dalem. Keplak iki. Asik. Jangan dikeplak Mbak Yu. Tangan kanan mana Mbak Yu? Tangan kanan. Inilah dia. Beliau adalah si Hengki. Ini Mbak Yu. Set. Cek. Oh, yes. Iki aku cari diapak nih. Eh, ora karep kuwi ngene tak. Omo gak kroso diapak nih karo Susi. Ora kroso. Aku kita gak kroso belas. Ayah. Hengki. Apa? Kau adalah wanita yang mulia. Oh, Hengki. Mana tangan? Ilatah. Latah iki. Mboten latah nggih. Oh. Jajalan to. Jajalan. Oh, toko. Jajalan dhewe to, jajalan. Susi iki latahku iki ora. Susi, sini sayang. Sama AA, kita itu bisa apa sih sayang? Iya, kalau kita enggak bisa apa-apa kan kita enggak enak sayang. Hadap sini. Noleh. Apalagi di sana banyak apa itu namanya teman-teman yang ada di sana. Itu kamu tahu apa itu sayang? Apa? Itu ada orang-orang. Jadi kita harus bertemu di sini. Cinta kita selamanya untuk Susi. Aku cinta untuk kamu Susi, enggak untuk siapa-siapa. Tahu kan? Iya. Sus! Ya Allah. Bocok. Kok kena lah bocah latah kok malah dijarah. Tak gedung-gedung. Trut-trut. Lah iya lah. Aduh-aduh. Oh alah. Oh itu cara lagi. Nek karo podo wedoke mungkin ora. Ayo duduk. Omong-omong. Susi. Ya ampun cantik sekali pada malam hari ini. Alah alah alah. Ihi. Ayo. Ikin. Otro. Nembang opo-opo mesti enak, Dad. Mesti no.
agak maco. Wong latah iki biasane nembang mendi benak. Niki mboten guyon, niki paling latah tenan. Asli latah nggih. Jelas. Sus. Aku dhisik ndiye latah lho jaman ini. Masa? Iya tapi mari. Dhisik aku tau. Marine piye? Ya dikageti ngono aku ya kaget sih. Marine piye, Mas? Mbok meneh. Oh tak kali. Hei. Hei. Telat. Telat. Wih telat goblok. Kagetnya kaya Mbak Susi. Mbak Susi, uislik, uislik, uislik iki lho. Cari awakmu. Mbak Susi, Mbak Susi. Usluk, usluk. Asik. Wes ta wes nembang sing peyo-peyo kuwi kok. Nembang sing sae, Mbak. Wong lata malah dijaraki. Yo. Mbak Susi, nembang mbok bile sing sae sing temenan jenengan. Cik, cik. Nggih, nembang napa Mbak Susi? Ngambung, ngambung, ngambung. Mas. Kowe kowe mlajari apa to, Dad? Dilat es krim. Oh, dilat es krim. Mbak Susi, keri ya? Iya. Nun sewu kalau nembang itu apa saya lo? Kan pasti kalau di sini diserahkan ke saya. Pasti jelas. Apa yang diinginkan percil? Ya. Apa ya? Aku manut sama. Aku manut. Iki yo. Iya, iya. Aku manut apa? Iya, iya. Orang mungkin. Kok ngedeni Susi? Aja malah gila tau saya. Mbak Susi, anu lagune nopo Mbak Susi? Mbak Susi lagune nopo? Nggih, nopo? Manut. Apa? Kampai! Jalan! Iya, jalan! Aku parah ketapok aku. Kutlok! Boyo jadi kaketi ngono. Iki lagune kudu sing sigrak. Sigrak. Antarane apa, Cil? Apa ya sembarang, Mas. Walah. Itu ku wonten pamundutan apa? Lho, ora. Ora enek khusus los. Khusus diri Mbak Susi. Mbak Susi. Iya, iya. Rakul. Rakul. Mas Borcet. Hush, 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 hush. Bagi, hush. Bagi nyampuk tak turut kene lho. Aku gedeng, weh. Kuwi sing edan lho. Lah aku mlayu-mlayu kok pengen olahraga. Lho olahraga orang gawe gandengan karo sindir latah. Yo melo malah numplek ning barang-barang. Cah edan kabeh. Iki opo? Menek aja percen. Menek. Menek dalange. Nyapa iki? Kuwi aja sembrono, Cil. Ngawur kok bodho aku. Aku ki wong wedok. Dikira aku ki opo? Loro. Ini aku tanggapan. Tanggapan. Golek duit. Ojo kaya ngono awakmu. Aku nang gare kaya ngono. Sik sik. Mosok enek kewani. Nembang ceki sik. Nembang kelangan lho tembang api. Ya ndur. Kejangkrik akato tak sampe arep. Ojok. Kundat sing gendeng. Ojok kundat. Kelangan lho tet api tet. Ya kelangan iki apal. Nadane nadane nadane. Nembang nembang. Malah dijarang. Nadane wedok ya. Ha ke kelang. Ayo. Ayo. Kelangan kowe nyanyi yo. Kowe nyanyi yo kok. Kowe iki padha kok tapi ben nyanyi kowe lek gerakku yo melu tok gak nyanyi. Kelangan. Wes ben ben iku lho. Ben. Ben. Eh sensor, sensor. Lho panen dalang arepe didekem sindian lho. Tak isi. Ben. Tak kocrok iki lho. Dateno anak, Nduk. Dateno anak, Nduk. Sensor. Ora sing ora sing YouTube. Iki pasti gak bahaya, iki bahaya tenan iki. Bahaya. Opo anak, aku arep di tumpaki. Kelang. Tembak, tembak, tembak. Eh, tembak. Aduh. Kelang. Jiwa laga cikodok belok kong kong. Ayo dong. Kelang. Kelangan iso mikiles kelang. Stop! Semong! Loh, iki lo aku tak stop. Iki lo stop lagu nih pas. Aku tak stop. Bareng-bareng bersama adik Susi yang luar biasa talentanya. Dek Susi. Enggak. Ya, siap. Lagunya apa, Dek? Kalau enggak percaya kalau teman-teman biar percaya lagunya apa? Kelangan. Kelangan yang dibentuk dengan demikian rupa, suara yang bagus. Ya Susi, ya. Oke. Okay. Apalagi dia kalau menyanyikan sangat bagus banget. Halus bisa, halus bisa, halus juga kasar bisa. Juga. Oke, okay. Okay, Sus. Oke. Okay. Oke. Okay. Langsung saja. Kelangan. Aku ning kono lho. Kelangan ya, untuk ya. Anda semuanya. Luar iki harus ditampilkan Mas. Nggih, nggih. Susi ya wis mok garap ngantek lencung geblak. Iki aku ora lega, ora rumangsa marem,
lek mbahku utawa Abah Lurah Idris munggah panggung. Ala Mbah Lurah Idris sareng kalih Bu Lurah mriki mawon. Ngaten sareng. Ya jelas to bareng ne pisan. Nggih. Nggih. Aturna suwunen kersa munggah panggung. Bu Lurah karo Bu Lurah Rini kalian Mbah Lurah Idris monggo sareng minggah wonten mriki sesarengan kalih kula sak rencang. Mbok bilih. Mbok menawa. Tuk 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 tuk. Tuk tuk tuk. Ora ana kejaba liya dhek. Paman Patih. Yo. Iki ana pawongan loro sing aku ora ngerti sangkan parane lan saka ngendi. Kula piyambak boten ngertos pawarta napa ingkang badhe dipun tampi. Iki enek Mbah Lurah Idris. Bolone dhewe. Sehat, Pak. Matur nuwun, Pak. Miki dicekel depane sawerane Mbah Lurah Idris. Iya. Sampun minggah panggung. Monggo Mbah Lurah, niki katuran wonten kalih. Niki jenengan saged milih. Sing setunggal menika nyanyi, nomor kalih joget. Niki kalih. Jenengan milih. Aku duwe hukum telu. Apa? Lek ora kerso nyanyi, orang kerem joget, nyawere wis ra popo. Oh nggih. Nek Mbah Lurah iki mesti ya. Elek ya aku. Mesti. Elek kowe. Mesti nyanyi. Nggih, sugeng dalu para pamirsa. Nggih. Niki kesempatan luar biasa, niki wau diunggahne panggung kali. Siap. Gak percil. Aman. Aman. Matur suwun Bu Kades. Nggih. Niki mboten lurah kula, mantan lho. Mantan. Nggih. Lurah Dongkol. Nggih. Mboten napa-napa, mboten napa-napa. Nanggap. Lurah Dongkol Talun. Talun nggih. Niki nembang napa? Biasa. Lho. Maksudnya biasa. Lah anu judule biasa. Biasa. Biasa kan nyanyi. Oh, judule biasa. Judule biasa. Iki opo nek? Paus ada yang nang Ngawi. Nggih. Kula ajeng teng Probolinggo. Weh. Oh, Probolinggo sinten opo? Kembang Karangrejo. Wah. Harum Karangrejo. Nggih. Bulurah Karangrejo. Bulurah nembang napa joget? Napa nyawer? Nembang yang sakit ini. Nembang boten sakit, joget boten wantun, nyawer gak ada duit. Terus adus pun, ngeten mawon, mbok bilih ngeten mawon. Lurah cetil gitu. Ngeten mawon, ngeten, dungo sarang-sarang mawon. Angel jawabannya wejan, ngumpulnya Pak Edwi. Angel, angel. Sinten, Mbak Kori. Mbak Kori ya, Mbak Kori. Mbak Kori, Mbak Probolinggo. Probolinggo, Mbak. Banyak Probolinggo, Mbak. Wah, anu mawon, Mbak. Iki Mbak Yuli, Mbak Yuli. Mbak Yuli, Mbak Yuli. Mbak Yuli. Mbak Yuli sih putih. Lah niki nomor kali niku joget to Ayul, joget to Ayul. Kene lho, kene. Kakek joget kali kula, Mbak. Ah, joget bae. Joget engko sing nembang ya. Probolinggo. Lurah, Pak. Kene, kene. Iya kuwi lho. Ah, Sus. Ah. Ya, ta loro. Susi, Susi. Kori ini. Nggih, Susi ini. Oke. Kembang. Niku jenengan nembang nomor kali. Kalih nomor sewu, Mbak Sus. Kene, kene. Aturan-aturan bisa. Kiko iso Mbak Lurah mbok tapuk nih kuno kumalan. Berarti macam gak. Kere susi. Gak nogang, gak nogang jel. Gak, pun perlu sekali nih. Mualah Lurah tau aku ini. Oh, bisa rasa khawatir, kok mesti disangoni ya Sangoni. Mbak Lurah. Ngata lah ibu. Pak, ini disini. Yo, perang balik aja. Oke, oke. Aman Mbak. Luar biasa. Bu, joget bu. Lambatan joget nyawer lho nggih. Ayo. Nggih. Mendong peteng arep udan. Upus klopo. Podo joget. So, kumilae kukus romo, ambarengi nurulunik tresno, aku tansah angin teni, nurulunik tresno kan sejati. Ayo enggak
Jembang Arum Probolinggo Rino Wengi sehat selalu, matur nuwun, Pak. Panjang umur, panjang umur, lan rezekine barokah. Aman. Matur nuwun, Pak Adres. Napa bolak-balik matur nuwun lho. Maksudku wis dikae urung matur nuwun. Lah, yo ngomong matur nuwun. Lho maksudku matur nuwun lek nembang. Nggih, nggih, monggo-monggo. Pun-pun mboten usah. Nggih. Mbah. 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 Pun pamitan ngali Mas Percil, Mas Undet dereng. Dereng. Di salaman kersane rukun. Wis pamit bareng karo Mas. Lah, mboten malu awak ro dalang to liyane mboten. Aman, Mbah, aman, Mbah, aman. Aman, Mbah. Lah. Wis to, aku lek karo sampeyan tenan. Napa lah, Mbah? Lah, kok gedhe ngawak lah, Mbah. Kok mesti aku jar. Lah, ora dilawan. Kula termasuk lawak lho, Mbah. Nggih, mangke aman, Mbah.
Cak Percil, Cak Kunde tinggi. Seneng ki lek kelipan kundak. Alah alah diaturi. Ya to. Wayang ora mungkin ari tontonan ning tuntutan tuntunan ya kewajiban. Siap monggo nderekaken. Sing penting ndedonga nggih puji dzikir marang Gusti sing dadi kersane Karangrejo. Amin. Sukses. Amin. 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 Monggo nderekaken sanes wetel makke mesti luar biasa. Sing ndelok wayang ora. Nggih, ningali. Boten boten. Ningali ningali. Petruke metel mawon. Besok, tante besok. Ini cip. Ayo, ayo kayak apa? Yudri, yuk. Sandane kang sekar kadom kaworan.